Do miring iki, Truk. Iya, ndak le jejak ora. Aku ki wong sapa-sapa tak srawungi kok, Truk. Oh. Kawula cilik? Heeh. Kawula sing cilik banget. Heeh. Tak srawungi. Nek Bagong wis mulai ngomong sak karepe dhewe iki, sindan-sindanku do bahagia. Kanthi do nangis. Wis ben ora bar gara-gara balapan nguyu. Ha iya. Tatin karo Ayu, jruk iki. Sore mau do tak rungokke ning jaba lawang. Apa? Nang jero iki do ngrembug apa ya kok susah. Panggon mandang tukel. Ngono kuwi. Kelingan bakule gethuk piyungan ya. Aku ki mbah, Truk. Nek ora krungu suarane si Samidah lho. Ning nong. Ah, tak nembang sing kepenak. Sing gumyak karo ngundang Kang Garing karo Bagong bar kuwi engko tembangan ngaturake panglipur penggalipun para lenggah ing sami lenggah wonten ing panggang Kemalang mriki. Mugi-mugi boten dados cuaning penggalih. Upami wonten tunanipun upami wonten kuciwanipun anggen kula ngaturaken pagelaran penggalipun para lenggah. Jer kula menika menungsa lumrah ingkang boten badhe ical kaliyan ing winastan ina lali salah apes kaliyan mati. Nanging wadene sapirangan ngraosaken marem mbok menawi tumrap kula menika namung kebetulan kemawon utawi namung dong kepener kemawon. Matur sembah nuwun. Sampun keparang nimbali dhateng Ponokawan Petruk lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Lesung jumengklung sru imbal-imbalan. Lesung jumengklung maragar pangungkung kumandang Rata Isra Surindang Trisakta Kakekak Kakungkak Kakekak Kakungkak Kakekak Kakungkak Kakekak Kakungkak. Tembang cara kuna menawa dinun ungelaken ya nyatane ya kepenak banget. Wiwit kula cilik ngantos sepriki kula saged metro kados mekaten nek muni ngrungokke sung jemengglung menika kok ora ana elek. Ning aku kok kaya ora percaya nek sinden-sindenku iki lesung jemengglung iki do apal. Mergo iki sinden modernisasi desa. Dadi sinden modern, sinden masa kini. Monggo nek sinden jaman biyen ki paling ora nek saiki pentas ya umure sekitar 65, 70. Niki sinden umur sekitar 30 ke bawah ke atas dikit. Nah, iki nek ora di tes coba ora dites karo kanca-kanca nabu ndak ora kompak. Lesung jumengklung sru imbal-imbalan, lesung jumengklung maneker mangungkung ngumandang ngebaki sajroning sak terusipun ning ora sanggo gamelan. Cangkeman tok utawa swara tok. Kula nyuwun swantenipun Ibu Waranggana 1 Agnes tekan 9 Prastiwi. Ya dipun siapaken iramane sing sesek aja nglantur-nglantur iki awane adem ben semangat. Monggo 1 2 3 ya. Lesung jumengklung sru imbal-imbalan, lesung jumengklung manakar mangungkung kumandang Rata Isra Surindang
Jos. Nah, berarti sampean belajar klasik tenan. Ora mung belajar lagu-lagu saiki ning klasik ya diudi. Kejaba Ibu Waranggana, aku ya ora teko percaya. Wis suwe ora percaya. Karo kanca-kanca penabuh. Saka kono tekan kono. Langsung jumengklung imbal-imbalan. Ayo, hawa adem diusir. Hawa adem nek dirasake saya njekut. Ning nek kowe perasaanmu iki ora adem. Iki panas. Wah, mesti katisen. Yo, 1, 2, 3 semangat, ya. Langsung jumengklung imbal-imbalan. Langsung jumengklung manakar mangungkung komandan Bapak Isa jroning pradesan tok tok tek tok tok bung tok tok tek tok tek tok bung tok tok tek tok tok bung tok tok tek tok tek tok. Ora ketami tek tok tek tok tek tok. Ana sing ngono ku ya ora apa-apa, ning ora masalah. Aku ya wis seneng kok wis dibantu ngono ki aku wis seneng banget kok rasane. Rasane ning ati wis guwira. Coba dipamer karo warga Panggang Kemalang kene. Nek rombongan grup kesenian. Awan jadilan bengi wayangan. Grup kesenian warga Laras ki pancen kompak tenan. Ora ming ngumandangi jeneng itu kan jabane ngrangkah. Yo. Genti-genten kakung karo putri. Nek tanganku munggah ki swara putri, tanganku medun swara kakung. Pindahing tanganku tidak secara apa itu direncanakan tapi secara tiba-tiba. Ketika tangan saya ke atas itu suara sinden langsung jumangklung sruimbang. Ketika tangan saya ke bawah gini itu laki-laki. Jadi mohon poma dipoma. Ingat diingat. Nek ngene tanganku munggah ki wedok, tanganku medun lanang. Yo. Ngangger ngene iki lanang. Ngene iki saya ngene iki lanang. Yo 1, 2, 3 ya. Langsung jumangklung imbal-imbalan. Langsung jumangklung Manakar mangungkung komandan Bapak Isa jroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Ya, sip. Pemindahannya terlalu cepat, terlalu lambat. Tak cepet ke? 1, 2, 3 ya. langsung jumangklung Imbal-imbalan. langsung jumangklung Manakar mangungkung komandan Bapak Isa jroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Wah, ayo kompak tenan. Elok tenan aku kok ya. Tak cepet ke meneh. Masa aku nek ora ngrusak kanca-kanca kok rasane kok ora marem ae. Sekali lagi tak cepetke iki lain daripada yang lain. 1 mbuh ngene lho iki. Petruk tangane nang isor sik. Dadi kok nek tiba-tiba aku langsung set ya wedok. Ini langsung teng ngono kuwi berarti lanang. Yo, siap ya. 1, 2, 3. Belum digapak-gapake kok kondeng. Yo jiro lu ya. langsung jumangklung imbal-imbalan. langsung Jumangklung manakar mangungkung komandan Bapak Isa jroning pradesan tok tok tek tok tok Ora tanya. Nah, apik tenan. Nek ana sing tenanangan. Kurang apik tangan li Petro. Gung. Ya ngene iki iso dienggo srana kekompakan. Mergo kesenian Jawa menika menawi boten setunggal raos menika boten badhe sae. Estu kula boten badhe matur dura. Sak grup ngaten menika ya kudu sak rasa. Aja menang-menangan. Aku semene iki sing paling gendhing dhewe mboten. Aku semene iki sing paling pinter dhewe aku mboten. Sedaya sak rasa. Kados grup bal-balan. Grup bal-balan ki nek kabeh bintang kabeh kalahan, yakin wis to. Kalahan. Mergo individu kepengin mengetokke kepinterane dhewe-dhewe. Ning nek satu grup sepak bola itu kompak, tiki taka utawa samba anake Kresna kuwi permainannya mesti apik. Lah mriki ngaten niku grup ngaten ya kudu ngoten. Ora ana sing luwih, ora ana sing
elek kabeh padha. Ngundang Kang Gareng. Eno neno. Mangga. Kula nyuwun swantenipun Bu Wahyu Krisnawati. Tak nggone ngundang Kang Gareng karo Bagong men kuwi iso omongan, iso sembrono parikena, sembur adas sing loro dadi waras, sing ruwet dadi tuntas. Muga-muga sing padha nonton wayang tekan biar sesuk-esuk tak dongake atine seneng, terus tak dongake kabeh apa sing dumadi dadi masalah dadi berkah. Amin. Sing dijaluk panjen ngono, utange do lunas kabeh. Amin. Nek ra disaur lek lunas saka ngendi? Yo monggo Mbak Wayu. Ya Sura Bagong nganggere metu mesti nganggo iringan sesek lakone. Oh iya. Nek aku metu ora diseseke iki mosok metu kok alon-alon wis ora sip. Ha iya. Kudu sesek. Kaya ketoprak kae terus. Oh. Ketoprak kae metune ya mesti sesek anggere ana ketoprak metu saka tobong. Dlentak mesti sesek ya kok, mesti sesek. Ora ana ketoprak metu kok alun-alun tutuk. Ngono ya kok. Padahal apa bedane ketoprak karo maling, Tru? Ayo urung-urung kaya sapa bedane? Kowe iki tak takoni, bisa ora? Ayo beda ngetoprak iki pentas, maling iki cetha wong nyolong kok. Ah kuwi jawabane wong kurang mangan sekolahan. Oh. Bedane apa nek ketoprak karo maling? Ketoprak kuwi nek dikenthongi mesti metu. Oh, wonge mesti gleleng kae. Turuk ndlung tok. Turuk tuk. Wah, ketok metu nang panggung keploki penonton. Nek maling dikenthongi mesti cenanangan liar melayu. Iya. Ngono ya. Ah iya bedane kuwi. Lah apa sebabe kaya melayu? Lho. Ha kok nganggo sebabe kabeh? Mergane ndek sikil. Urung karuan, kok iso meja kae ndek sikil ra iso mlayu. Kursi kae ndek sikil ra iso mlayu. Mergo kae benda mati, ora iso mlayu. Urung karuan, kok iso mobil kae benda mati iso mlayu. Kae nganggo mesin nyok. Lho. Ya aja nesu kok ora. Iki bantah-bantahan iki. Apa sing nganggo mesin ki iso mlayu? Mesti iso mlayu. Montor mobil kanggo mesin iso mlayu. Bego ki nggo nyerok cengelmu ya iso. Ya ora ndur nesu kok ora. Nganggo mesin mesti iso mlayu. Urung karuan, mesin jahit kae ora iso mlayu. Apakmu kapan kae? Mesin jahit kae ora iso mlayu. Wis ta weruh mesin jahit tekan ndi-ndi? Oh iya ya. Kapokmu wae. Kowe iki nek ngono kuwi aja rumangsa bener, aja rumangsa menang, ning mesti kalah. Ngono lho. Sebab apa? Mesin jahit kae mergo nganggo bensin. Oh. Berarti sing nganggo bensin ki mesti iso mlayu, mesin dikai bensin ki mesti iso mlayu. Kene bakul bensin kae manggon. Oh, kapokmu kapan kowe? Wis tau weruh bakul bensin ider ngalor ngidul urung tau weruh to? Kae yo manggon, kae yo nganggo bensin. Mergo kae dodol. Dodol ki mesti manggon. Kene wong adol janganan kae tekan ndi-ndi.
Oh iya. Ah, kapomu kapan kae? Mergo kae ngubengke dodolane. Oh, dadi nek sing ngubengke dodolane iki mesti mlaku. Kene ombak banyu kae mubeng ora mlaku. Manggon. Mergo kae ombake banyu urung tau ngentepi ndasmu. Nah, iki nesu kok kowe jual ora. Asem kalah ya aku. Ayo monggo aja sok menangan. Padake ora. Ha iya. Karo mangsane kaya njur menang-menangan dhewe. Apa-apa kok anggere dibedheki arep kalah, arep dibedheki arep kalah ora. Ora iso ya, Truk. Tuwa aku karo Petruk mbangane kowe. Iya. Mula aja sok nganu nganggep wong iki sak ngisor muga ana tetembungan di atas langit masih ada langit. Ngono. Sak pinter-pintere wong iso ana sing luwih pinter. Lho. Sak kendel-kendele wong iso ana sing luwih kendel. Lha, sak sugih-sugih wong iso ana sing luwih sugih. Mula ana tetembungan di atas langit masih ada langit. Oh, ngono ta? Lha kowe wongso duwe bedhekan terus tok anggap kancamu ra iso bedhek, aja. Ning kala mangsane kancamu duwe bedhekan sing luwih ampuh. Lho, ngono. Adiake ora. Ah, bedheki nek pancen kowe ngerti. Bedheki apa rek? Ana gajah gede-gede. Ana pirang-pirang. Terus ana gajah cilik-cilik pirang-pirang. Piye le mbedake supaya misahke gajah gede karo gajah cilik? Oh, kuwi nalar lho, Gong. Ayo dipilih. Dipilih gajah gede kiwake, gajah cilik tengenke. Kuwi ngentekke pirang dina. Gajahe akeh banget. Oh, piye kok nek kowe yo? Aku wis kentekan kali. Golek ayakan sing gedhe, ha gajah cilik gedhe iki tumpangke ayakan terus diayaki. Engko sing cilik mesti tiba ning ngisor. Oh, ngono kuwi jenenge ilmiah, goblok ora. Woh, ya. Dian tenan kok. Ha iya. Kidul kono kuwi arep dibangun mall sesuk rek. Wah ta. Karo Pak Surata. Nggih, tenane Gong, tenan. Jembare mall 400 kilo. Wah. Mosok kuwi kok iso, Gong? Hale arep ayakane ndi nek ora ana mall 400 kilo? Ngayaki gajah ana apa? Wis ya bener ya. Wah, kowe kewalik kowe. Wah, setan ora doyan demit lan dulit. Kok dadi, aku tak takon nek ora ana mall sing jembare 400 kilo sing arep adol ayakan gajah sapa? Aku kudu gawe mall sing jembare 400 kilo. Oh iya ya, padake ora. Apa meneh? Wis gak truk? Wis mah aku nek karo Bagong kalah terus ya aku. Bagong iki arep kaya ngono ning uteke encer ora. Iya. Ya wis pokoke dhewe gara-gara iki. Sore-sore padang bulan. Ayo padang bulan.
Jakarta. Atine rasa gelo Aja kono Aja Jakarta Aja nyanyian Aku bangga Aku kok kepengin krungu swara entut ora. Swara sinden. Tak kira wis tak peres wetengku kowe. Ora. Aku tak nembang ya nembang. Heeh. Kae lho Gong sing slendro ning sing koke kaya pilok kae lho. Mireng, menir. Menir. Menir kaya Yogya nira ngono Janda Gula Semarangan. Oh iya. Sing ngembarang nembang Semarangan sapa? Nek kira-kira kowe arep kepengin milih. Aku ki mbok, Tru. Nek ora krungu suarane si Samijah lho. Iki sindene ra sing jenenge Samijah. Nomor loro saka kene iki lho, Orisa. Oh iya. Oh, kelingan bakule gethuk piyungan ya. Samijah ora. Orisa. Ngawur ora. Samijah ki ya sapa kowe iki tepunganmu ya werna-werna. Aku ki wong sapa-sapa tak srawungi ka, Tru. Oh. Kawula cilik? Kawula sing cilik banget. Heeh. Tak srawungi. Sing piyai luhur. Heeh. Leluhur. Ora. Leluhur kok disrawungi. Dirungake kaya ngapa? Sinden pilihane sik duwer-wer iki. Duwi duwer. Ya. Yogya. Niku lho Pak guyang-guyu terus. Sapa wae nengke wae ora apa-apa. Pokoke kowe tetep semangat. Jah, Samijah. Yogya anira Kang para para prajurit kok para rawuh kowe iki. Kuwi nang MC. Duh guayahmu. Ngangsi pisan ra iso mandeg kok. Karepe omong terus. Ngeset keprak sik, Tru. Oh iya. Gleleng tenan ya ngeset keprak sik. Cantas aja. Dajare nek apa jenenge? Dandan jan minor dhewe si Samijah iki. Jebul mau tamatke iki lipene beda dhewe. Lipe. Oh. Anggere tok wale tak ajar kowe, Tru. Ora. Lip-lipe iki nggo ngabangke cangkem. Heeh. Ngerti aku. Kita tamat arep malih kowe. Wis ben ning kono wae aja diwalik. Duh engone Caritane sawijining dina. Cari Zaman cilik-cilikane anggere dicritani bapak kae ya. Caritane Kancil nyolong timun. Kancil nyolong timune Pak Tani, ayo Pak Tani bingung goleki timune.
Ha iya to. Adi colong kancil sayot-ayote. Heeh. Timun kok awor kentrang. Wah. Kantil gasmu lho kowe. Lah dicekati ngene iki. Paman Prabu. Wah, Bagong iku nek ora iso rasane nyaut to. Prabu. Ngapa nang Prabu? Golek onderdil apa? Kok golek? Ya aja ki anane mung Prabu motor. Kowe golek apa? Karbulasi wae. Iki cakepane ya nyok iki. Waduh. Aduh. Sastra Wijayan. Prabu Halo, Prastiwi gurune wis diblebeti apa-apa kae. Engko rak saya esuk nganggo brangus barang kowe. Ayo adem tenan. Ha kowe ora krasa adem kok kowe nang ngisor lampu semene kok ya lampu iki 1000 watt e. Heeh. Mulau kaya kuthuk di arep gering kae. Dipanasi. Heeh. Rada miring iki, Truk. Iya, ndak le jejak ora. Ya. Oke, nek cara Surakarta ki le sira miring ngene iki, krise ngogleng ngene. betah nggih ya ngeten niku. Napa? Betah, Pak. Kowe iki ngapa ya samijah ki, Jan? Senengane kowe iki betah karo ora kuwi pokoke kowe manut wae. Nek aku ora betah ora tak casmitani. Oper yo. Ya. Oh, piye? Sastra Ing Maespati aran Pate Suwanda ompong ora ditambahi ompong samplok ora mesake wah wis gruyah-gruyuh saiki esuk nek ulang tahun arep hadiahi teken aja guyu. Ari sak aja guyu. Pak lan niki wis apa? Kabeh ya, Pak. Niku lho. Kae iki kan do seneng nek Bagong wis mulai ngomong sak karepe dhewe iki sindan-sindanku do bahagia. Nganti do nangis. Wis ben ora bar gara-gara balapan nguyu. Ha iya. Mesti. Engko Prastiwi jodone karo Wahyu, jeluk gede-gede. Engko Wahyu karo Prastiwi munggah genti. Tatin karo Ayu, jeluk gede-gede. Engko Tatin Ayu munggah genti, Orisa karo Agnes. Iya. Monggo ora dhewe-dhewe lho truk bareng. Aku mau wis sore mau do tak rungokke ning jaba lawang. Apa? Nang jero iki do ngrembug apa ya kok susah. Panggon mandang tukul ngono kuwi. Tak buacok sirahmu tenan. Ampun. Lelabuhan. Iki pancen tak gawe kuncung kok, Mbak. Lipo. Nanti kuwalik lek ku nyumut tutut. Apa pikir aku nang nggon tukul mau. Wah.
Kang Ginelong Triprakara guna kaya guna kaya oh piye ayo apik keprayan oh purune kang den antepi purune kang den antepi karo nggo latihan sikile sesuk nang Wonogiri dipesen karo sing nimbali to kon nganggo keprak ngene iki iya nuhoni trah tibake apa Truk? Tibake apa Gong? Oh tiba bareng-bareng tibake tembang apa? Dendang Semarang ya dendang mari berdendang mari uduh kuwi ya tak kantel kowe uduh kuwi to uduh ora lagu dangdut kok dendang Semarang ki tamang ning nang ning nang neng ning nang neng ning nang nang ning nang nang ning nang neng nang nang ning nang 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 ning neng nang ning nang neng neng tak gentung dendang mari bedendang ora caturan ro dapurmu kok ora karyane Roma Irama to Roma Irama utuh wah jan bocah goblok ora jaman kene kok kaya ngene kok mbagong lho ya semen bagong radong kok ya wis manut karo kanca-kanca wae Gong ya seneng aku kowe anggere udu kuwi aku bubar lho lho aja ngono kok ya mangga diajari nang begitu iki gamerane mandeg kowe langsung nyaut girongan kambil bolong sisa bajing ngono tapak dara tatu miring tiba jupuk ora omong jenenge maling bener ya ngono kuwi Purwakanthi kerupuk mlinjok jenenge empeng walah apik wae mosok iki terus pecahan kaca jenenge beling isa kuwi ya kena apik ra apa-apa bantal dawa jenenge guling isa kuwi apik jan pirang-pirang malah isa kabeh ndodok ro udut jenenge beling ndodok ro udut kok jenenge beling maksudnya nibani beling pecah oh
Ndodok rutut kok jenenge beling ora. Isan. Iya iya. Oh, cetake ora. Yo. Nah, no. Dari mana datangnya lintang? Apa setiapne kelakon tang bantal dawa jenenge guling apik tenan iki engko tak nggo praktekan karo Petruk kowe ora meri ya kuwi nggo tontonan nah neno nggo aku karo Petruk joget ning secara bersamaan utawa disebut dance crew. Wah, aku ngerti kuwi, aku wis tau. Breakdown campur dangdut. Ngono to. Ayo kawan-kawan, ayo kawan semua kita berdansa breakdown bersama. Breakdown campur dangdut. Kuwi balungane piye iki? Jajal dunekke engko. Aja Truk, aja. Ngerusak asli aja. Ya. Jangan suka makan alainya. Kepala sama kepala. Hidung sama hidung. Kaki sama kaki. Leher sama leher. Kembali kaki. Kepala sama kepala. Nah, karepku tak nggo joget Petruk iki kaya ngono kuwi. Aku ora tojak ipat-ipat. Selawase aku ora gabung karo grupmu. Oh. Mikir? Ya. Iso apa, Gong? Lho, aja ngece karo bakul tempe. Iso apa ya? Dari mana datangnya cinta? Aku jenenge iso mecah ndase kancane ora. Ngene lho. Duk. Ya. Ya, dari mana nanen. Ah, ya. Dari sawah. Wis sosek, Truk. Ora iki tembange kok dari sawah kok wis. Dari sawah kok ya yo iki tembange. Dari mana? Ah, nong hidung. Hidung. Wah, ya Ndeng. Dari sawah turun ke kaki. Ngetan kaki. Walah, Jan. Leher. Dari leher. Walah, ya ora ngerti kaya. Sayang, aduh sayang kembali kepala. Lalu turun ke hidung, kepala. Oh ngawur kowe ora. Kaya ngono iku kudu iso basa Indonesia. Memang. Walah. Kepala mana kepala? Ini kepala.
Matanya siapa? Matamu. Mata mana? Ini? Loh. Wah, gunanya untuk melihat sesuatu yang indah. Hidung mana hidung? Ini manis kecil dan mungil. Gunanya hidung untuk membaui. Apa? Membaui apa? Ini loh, nyerat loh. Mencium. Murah. Mencium itu mau ngambu. Mencium bau yang sedap. Iya. Mulut mana mulut? Nih, besar sekali ini. Gunanya untuk makan makanan yang enak-enak dan tidak bayar. Ngelek nang ngono kuwi. Oh, perut. Weh, basane Jawa weteng. Apa sebabe weteng? Ngruwet barang sing mateng. Kenapa wingi kowe mangan kubis mentah? Kae nggo lalap. Oh iya. Pinter tenan, Gong. Pantat. Ini tak kampleng lho kowe. Pantat tok raine kakane. Intin ini pantat mencok. Megal-megal tret. Ini pantatnya. Diapure. Kok le ngendang kok mengalon. Memang awis mama-maman. Yo, tindakke, Gong. Yo. No, siapa bisa menggiring angsa? Angsa digiring lalu menyosor. Ngetan paling ulan apa setiane kelakon. Dari mana datangnya angsa sayang? Angsa didatang. Geradong rasa tuh, Gong. Ayo, kayak kamu nih. Yo. Gunung